Yo manut. Pak D ngono Pak D ngono nak yang Mas Gareng. Mosok yo leh ngundang. Leng rene ngono ki piye? Ngono ki saru lho. Oh iya lah, Bos. Yuk lanjut ya. Sapa tekan sapa iki? Velocity. Agung yo Velocity bareng. Liyane mikir disalahke manut Velocity. Iya. Yo. Satu pendita. Ora iki api iki sepiro niku. Bos. Sampeyan entuk kanca. Apa? Ci loro 3 4 5 6 7. Sing edan wong 7 iki. Aku tak pikir-pikir kok begini kok ora koyo-koyo kok. Ya, Iki yang ngono. Kae sing wis sarjana ya manut ae kono. Oh kancamu. Iya. Wah. kasih setunggal lagu malih Mbak Elisa. Mending kalau mau wonten panyuwunan niki lumantar HP kersake lagu. Oke. Dicaosi ndak kecewa. Gelo. Dicaoske bersama. Seneng. Mas Velocity sing ngek ya. Ana motor. Trial dulu ya. Waduh, kanggo. Sama video foto. kabeh. Kudune kowe ngenehi aku duit lho, Gong aku nerokke kowe. Nok Tin. Baru bing dadi leader joget tuh ngene nganti ambegan ngene. Kesel ya. Ngapa? Jaluk ngombe. Ngombe. Ayo nyanyi. Tahu nyanyi. Kowe lho, kowe nang kono. Iya lho. Arep mimi apa? Mimi apa? Susu. Teh lagi marai. Susu teh apa banyu putih? Seneng iki. Seneng karo celeng iki. Sampeyan ki sia-sia ngono dadi ngono. Yuk.
Siap, ojo